Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina binikmatil iman wal islam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadrotal muhtaromin, poro alim, poro ulama, poro kiai, segunging kiai ingkang rinten dalu tansah sinandeng pustaka aji wahyuning ilahi, khususon ila hadroti Romo Yai Marjuni Marzuki wa zaujatihi. Al-Fatihah. Ingkang tansah kulolan panjenengan ta'zimi, ugi antuk-antuk manfaat barokah dungolan ngilmunipun. Wonten pangarsanipun Al-Mukarrom Romo Kiai Haji Ahmad Zuhdi Sotik, pengasuh pondok pesantren Raudhatut Thalibin, Sragen, Mataram Ilir, Seputih Surabaya, Lampung Tengah, ingkang tansah kulolan panjenengan ta'zimi. Wonten pangarsanipun Sohibul Fadilah wal Karomah Ibu Nyai Ruhamah, dalah putra wayahipun, wabil khusus wonten pangarsanipun Agus Muhammad Hamzah Syukron, Agus Muhammad Wufran Al-Amiri, Agus Muhammad Mughni Labib, dalah kawula warga agung, samudayanipun ingkang tansah kulolan panjenengan ta'zimi, ugi antuk-antuk barokah ngidungolan ngilmunipun. Wonten pangarsanipun Bapak Hamdan soho kawulurga agung, ingkang tansah kulolan panjenengan ta'zimi. Wonten pangarsanipun sedoyo kiai lan sedoyo ustad, agunge pangapunten, boten ngirangi raus ta'zim kulo, boten saged ngaturaken sawiji-wiji ingkang ugi tansah kulolan panjenengan ta'zimi. Wonten pangarsanipun sesepuh bini sepuh aji sepuh pepunden tuhu kinabekten lan datan kinurmatan, ingkang sampun pono ing pamawas lebdo ing pitutur. Wonten pangarsanipun Bopo Camat Kecamatan Sendang Agung, ingkang tansah kula hormati. Wonten pangarsanipun Bapak Kapolsek Soho dan Ramil, ingkang tansah kula hormati. Wonten pangarsanipun Kepala Kampung Sendang Mulyo, ugi sedaya pamong andhapanipun ingkang tansah kula hormati. Wonten pangarsanipun
sedaya wali santri ingkang tansah kula hormati. Wonten pangarsanipun sedaya tamu undangan ugi pirawuh kakung sumana putri rahimakumullah. Mboten kesupen sedaya santri ingkang tansah kula tresnani. Murwani pinanggihan punika sumangga kita tansah ngaturaken raos syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang amurbeng dumati ingkang tansah paring bagas kawarasan lan ginanjar kawilujengan, ingkang amurba wasesa wonten ngalam buwana, sehingga wekdal menika kita saged bermuajahah silaturahim wonten punika papan kamulyan kanthi wigatos anderek hamayubagya haul almaghfurlah Romo Kiai Marjuni Marzuki ingkang kaping 3 lan haul almaghfurlah Ibu Nyai Hamidah Mustati ingkang kaping 9 soho haflah akhirusana santri putra lan santri putri pondok pesantren Al-Basyari kanthi mboten wonten rubeda setunggal punopo. Salawat salamipun Allah sumangga kita tansah aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha keluargane sahabat-sahabatipun lan mugia tansah lumeber dumateng umatipun keranten namung syafaatipun ingkang tansah kita antuk-antuk wonten yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Dungkap salajengipun sauntawis kawula jumantaka badhe maosaken runtutipun titi laksana adicara wonten dalu punika. Hadirin rahimakumullah, keranten sampun sauntawis anggenipun pilenggahan, sumangga adicara dalu punika kita bikak kanthi waosan ummul kitab. Ila hadrati nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa qurbatihi at-tahirina wa ummatihi ajma'ina, khususan ila hadrati Romo Yai Marjuni Marzuki wa zaujatihi. Al-Fatihah. Mugi-mugi kanthi pembikaan wau kita saged nglaksanakaken punapa ingkang dados titi laksana adicara wonten dalu punika. Awit awal dumugi akhir boten wonten rubeda setunggal punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Dungkap adicara ingkang angka kalih nun inggih punika Gema Kalam Ilahi ingkang badhe dipun kumandhangaken dening Ustadz Sulaiman. Wekdal kaaturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqna as-samaa'a wal-ardha
ma bainahuma batina.
mas em Sadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul Azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin. Dumateng Ustadz Sulaiman, kawula aturaken nembah nuwun. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk ganjaran, wabil khusus ingkang maos lan samin-samingat sedaya. Dungkap adicara ingkang angka tiga nun inggih punika lantunan solawat Nabi ingkang badhe dipun pimpin dening Ustadz Nasihuddin. Wekdal kaaturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pirawuh sedaya rahimakumullah, saderengipun kawula mulai kawula aturi jumeneng. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Shalatullah salamullah 'ala Taha أهل البدر يا
Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasid Habibillah. Ilahina jina wakshif jami'a aziyati wa sarif. Ilahina jami'a aziyati wa sarif makaida al-ida wal-tuf bi ahli al-badri ya Allah irfa salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasid Habibillah. Kirau sedaya rahimakumullah kaula aturi lenggah mari. Sallallahu Nabi Muhammad. Qaulahiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.